Salatullah salamullah ala Thaha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Eseh celek diulang ngaji, besok gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate, asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci, yen ra ngaji bakale rugi. Rugi dunyo ra dadi apa, rugi akhirat mlebu neraka. Neraka iku arupa geni, yen disiksa ra mari-mari. Mula kanca ayo padha ngaji, mumpung turun ketekan pati. Salatullah salamullah ala Thaha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Eseh celek diulang ngaji, besok gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate, asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci, yen ra ngaji bakale rugi. Rugi dunyo ra dadi apa, rugi akhirat mlebu neraka. Neraka iku arupa geni, yen disiksa ra mari-mari. Mula kanca ayo padha ngaji, mumpung turun ketekan pati.